Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Iki Pak pemirsa yo termasuk bodoh. Soalnya yo dimaklumi mae nek video ki Mas Andi mok sithik-sithik kaya ngono pemirsa. Ndek iki tiwas mae ora video. Delalah durasine yo mok trimo sak iprit. Jadi ngomong kowe ngono kuwi jajalan. Lah mak iki nek arep video ki ya jenenge wong ya pemirsa karepe mak iki tak pidulos kaya ngono. Wong iki ya gelem, cuma ki Mas Andine sing muni aja mak, gak usah kaya ngono. Kemungkinan ya Mas Andi gak penak juga sih. Engko wedine iki di protes ngene. Alah dinggo apa nek ngarani dinggo golek duit kaya ngono biasane iki ngono pemirsa. Jadi Mas Andi ngeloloni ora video. Jadi make piring terus terang saiki wis sudo ya pemirsa, soalnya wis sudo video, soalnya ya make mikir ngene. Oh iya ya. Kok video ngene engko meneh-meneh wong munine iki kok di video ngono. Jadi make ya serba salah. Kadang mae meneng ae gak video pemirsa, terus ya wis ngono. Dadi videone ya ning omah, pas mulai terus ning perjalanan kaya ngono. Kok ning omah ning gone anu ya mak izin, ya ana sing gelem ana sing ora. Dadi kan repot pemirsa. Dadi golek amane mak ya wis gak video kaya ngono. Delalah durasine kurang. Ya wis ya pemirsa, tanpa panjang lebar wis dimake arep mangkat ning Jepon pemirsa. Jadi isek selama ije bodo selama isek urung bodo kupat isek minal aidin wal faidin ya pemirsa. Terakhir bodo kupat iya wi iki gak mbok lebih sik Di, iki lho gak mbok lebih sik. Sik pemirsa, lha motor kamare gini, anu sik kamare. Lagi pemirsa. Anu nih mbok kowe kuwi. Gak kolan kowe engko. Pas aku andi dilebokno ning jero. Kita etokno nek nelek. Tokno. Wes. Loh, selambune lerekno wi, tulung wi. Lah, soke. Sing sisih kono lho, sing kuwi ditarik rene. Ora kuwi. Ini lho saya. Walah. Ih, anu benike coplok pemirsa dadi gak iso rapet. Wis. Saya mari diunggahi kucing kok. Wis wi. Ayo. Wih. Astagfirullah. Mangki ya gak ngerti. Nek omong pakai dilbur deh. Wes. Ya nggo iki tutupe ndang tak enteni. Nggo banyu kok mah engko nang dalan ketelak engko. Gak ero. Sak sedutane gowo sak sedutane. Wes. Gak nggo topi. Pak kudu emosi ya, wes.
Tak kayak dilebur deh iki wis. Walah. Mendhe kewe. Iya. Iki rasa mbok kuwi engko mlebu dhewe piye? Ampun tekan kok. Kowe pe ra metu? Tekan ke Mas. Tapi tuh tekan. Tekan. Kowe ndang metu? Ini kucingnya. Tuh. Nek kene. Helm ndi? Macet pemirsa. Iya. Pemirsa, alhamdulillah wis kena anon ya alhamdulillah pemirsa ya. Iki Mas Andi bengsine karek sithik pemirsa. Soale ndekne mang Mas Andi awang-awangan ngantri. Ngantrine dawa banget. Saiki arep disedotno nggone pake. Nek dikandani ya. Untung manggo sedot untung awak mang nggawa sedotan. Hah? Nek ora nggo sedotan nek mbok sedot nggo apa? Hah? Yo. Dicucrup. Heran aku. Enek-enek. Aja buak botole kayak ngono nyalo tutup. Ndak. Apa ndi? Mas ayo. Mas Andi ngisi bensin pemirsa. Oh. Ngisi bensin. Ngantrene lumayan akeh. Jadi mae ngenteni ning lontong opor cabange pemirsa. Cabange lontong opor Mbak Ida, Loram Pak Pangat. Oh, kaya ini tak sepilno pemirsa ya. Iki pemirsa. Cabange Loram Pak Pangat, Mbak Indah, Loram cabang Jepon. Tuh. Tapi tutup pemirsa. Lontong opore tidak buka. Mendungnya peteng banget. Walah HP jeblok.
Santriwati. Iki kok kudanan kok ora? Rame pemirsa, soalnya masih lebaran. Suasana lebaran jadi ini rame banget. Kok ngopi-ngopi. Lagi pemirsa, alhamdulillah mae wis tekan omah meneh. Kuwi langsung omah. Langsung neng meja pemirsa. Wis ki mang pokoke kendalane enek ae pemirsa mae metu yo. Sing bensine Mas Andi neng tengah-tengah dalan karek sithik disedot nang ngene pake. Terus sing sendale mae pedot. Terus wis pokoknya macem-macem pemirsa. Dino ki mang dadine tak pikir kena apa? Jebule ki mau geblake bapake mae pemirsa. Rebo Wage. Jadi ya wis alhamdulillah ya pemirsa diparingi selamat sampai tekan rumah kayak nalangan apa-apa. Langsung iki udan pemirsa. Tekan omah pas udan pemirsa. Wah karek mbacok iki makane wedhus. Wis pemirsa tak tutup sakmene pikire mae. Nek salah omong tinggal aku perbuatan keluargane Mak Legini Family pas ora nggih. Pas. Keluargane Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsanya Mak KB terima kasih yang sudah mensupport mendukung Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki yang ngalir kaya banyak kali. Agung kaya banyak segoro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujan pemirsa. Ini pemirsa mae. Nek ini. Nggak emak kono yo sempal. Tapi siti tok. Jadi iki mumpung anak akeh yo dijupuki. Kumae, iki. Ayo mak ngetok. Dah dah. Apa? Anu sih, apa takku ya wis mondok. Kanggo bendo kowe. Lore, lorene. Lore. Walah. Nek arit. Nya. Dalan lore kuwi lho, Pak.
Koran kok Ah, ora pakan. pakai kerang ae. Yo malah selesai Gusti tapi gak ambek adus Ora tuh kok. Ayo, perang.